Beb, awakmu ngerti nggak jenenge Eko kae? Eko tanggane awake dhewe kae. Iya tanggoku, kowe ngerti nggak? Dhisik iku wonge jemburis welek. Mbasan lunga nang Malaysia malah ganteng to, Beb. Mosok? Heeh. Dhisik aku ki ora nganu lho, ora seneng kok. Ora seneng mbasan saiki ndelok ya, pupune mulus, pipine alus ngono ki aku karo Eko iki. Karo iya lho, Beb. Heeh. Apa kira-kira nang kono ki kungkak-kungkek ya? Mungkin ya ngono. Apa dikungkak-kungkek? Dadi gigolo kaya lanang saged putune ketok mulus iku begenggel. Mosok ngono. Dadi genggek lanang nang Malaysia. Dhisik ki nang nggen Blitar kono ki ireng meles-meles Eko ki. Lah kok malih lunga nang Malaysia ki malih pupune mulus, pipine alus. Ada susune sapa ngono ki? Apa dia susoni terus dikungkak-kungkek susu kira-kira nuwi. Lah ya apa ngenyat. Gek lambene iki ya rada duwe ngesor lho tak omong ngono ki. Rada piye yo? Pipine rada kempot ora. Tapi kok antara Iki lek kempot ngono ngedot. Ya iya ta. ngene ngono. Ngono. Oh alah. Oh ya paling si Eko ki yo ngalah ngono kuwi kok ora eling ya karo wong sing mantan pacare nang kampung ngono dhisik jemburis. Kok lugu saiki ki saploke nang Malaysia ki lho. Kok malih glowing ngono lho. Iku lek ora adol diriku ra mungkin ya Eko kuwi ya. Gek saiki ki duwite akeh rodokane Eko ki. Ujirene Atuh susu. Yo. Lek sukses malah akeh sing nyenengi ngono kan. Apa jangan-jangan iki dadi simpenane datuk-datuk wedok-wedokan ngono ki kon ngungkak-ngungkik ngono ki ya, Pak. Pancene ngungkak-ngungkik iku enak lho. Tenan. Lanang wedok. Yo ngalah yo kae. Malaysia. Lah iya lho. Yo alah tibake Eko ki ngono kuwi nang Malaysia. Yo ngalah yo wis aja ngomong nek wong Lah ya wis aja ngomong wis balik ya. Iki yo sik nganu masamu iki ke. Lah ya wis ngono ae lah. Ade balik sik yo kok malah ngrasani wong ta awake dhewe iki dosa lho. Dosa. Wis